Alhamdulillah, wah sangat remen kalian konco-konco turangga muda laras. Setunggal lagu sampun terkumandangkan datang panjenengan sami. eh Bismillah malih, Bapak-bapak, para ibu-ibu, selamat datang di stand Bazar UMKM Desa Bukur dalam rangkaian kegiatan Bersih Desa Bukur tahun 2026. Seduhanten kemawon masyarakat Bukur tumplek-blek dados tunggal datang mriki. Monggo dipun nikmati, monggo dipun kunjungi stand-stand bazar ingkang sampun tersedia milai pucuk kilen ngantos pucuk wetan. Alhamdulillah saged rame seduhanten. Monggo ingkang tasih sami ngadeg saged pinarak wonten papan panggenan ingkang longgar kersane wingking mengke pengunjung yang terakhir saged maju sedanten saged menikmati hiburan pada malam hari ini yang insyaallah nanti malam di puncaknya akan ada bintang tamu Gareng Pacitan. Sak menika sampun rawuh di kediaman Bapak Kepala Desa Bukur. Sepindah malih lagu dari konco-konco Turangga Muda. Niki Mbak sinten niki mbak ingkang selanjutnya. Kula mboten tepang. Mungkin di spoti riyen Mas, yo. Alhamdulillah. Paring asma sinten, Mbak? Opo iki? Tenang. Paling asma sinten panjenengan? Nggih, dipun tepangaken nami kula Syafira. Syafira nggih. Alhamdulillah. Pundi griyanipun? Ringen pitu. Oh, ringen pitu celak mriki. Nggih. Alhamdulillah turut memeriahkan Bersih Desa Bukur 2026. Ringen pitu nggih wonten Bersih Desa nggih. Mboten ngertos. Oh, dereng ngertos nggih mboten apa mau meriahkan Bukur riyen mbok menawa kecantol cowok-cowok Bukur ngoten ya. Nggih. Pun niki nyembanggane jenengan saderengipun adik-adik dari Turangga Muda akan menampilkan jaranan. Niki setunggal lagu dari sampean monggo.
Ya, alhamdulillah sudah dinyanyikan tembang lagu yang kedua. Udah. Sampun siap adik-adikku? Sampun ready? Yo monggo persiapan.